Dadi wong nek seneng pangeran ku penak. Amal apike ditampa, nek salah di sepuro. Dadi beja-bejane wong saleh. Mergo urusane mbek pangeran ku penak apa? Nek apik ditampa, nek elek di sepuro. Dadi nek kowe digedhengi pangeran, apik diabaikan, elem ditulis kuwandel, buar ya no. Iku bare jenenge apa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wa ba'a mansura. Dadi Allah nek ora seneng wong iku piye amale elek ditulis, apike diabaikan. Mergo dekne kurang ajar mbek pangeran. Iku mlebu ayat apa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wa ba'a mansura. Lah kula nak maca Quran ayat itu pirang-pirang masih mau termasuk kaum Nabi Nuh ya mbak boten purun iman alasane wa ma naro kataba'aka illa alladziina hum aradhin. Lah iku dibaleni neh ning umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku wong kafir muni law kana khairam masabaquna ila iku semakna mbek wa ma naro kataba'aka illa alladziina hum aradhuna baca. Iku jeneng Quran ya sadiqu ba'duhu ba'dan. Nak macam wis kaya aku, nganggo pidato ora ngangkat, sing pidato roh raimu ibadah. Paham ta ya nyangoni kowe ibadah, ngrasani kowe dosa. Penak kok kowe. Penak kowe. Penak tok. Penak tok. Dadi kiai ku penak tok. Sing seneng kiai keneng kiai ibadah, sing gedeng dosa. Mestine ojo ngono ha sing fair kiai gedeng umat Nabi ku ya dosa. Ojo kok wong liya kena hukum dekne ora kena hukum, ojo kok geblek. Enggak to Ki Mansur, umat wajib seneng kiai. Kiai lah wajib seneng umat. Paham? Nak umat gedeng kiai dosa, kiai gedeng umate yo dosa. Luwih dosa. Mbok sak muni-munimu. Sing penting hukummu kena kabeh, hukum kok separo. Enak wae. Kalau kula bejenan bener, kula sebagai mbok arane alim wis mulang tenanan. Kowe ngaji kudu tenanan. Sampai pangeran nyalahno kowe. Kiai alim kok mrete goblok. Iku piye? Terus kowe jawab, nggih mun adone Gusti. Sing wajib pinter sing mulang, sing ngaji ku ora wajib. Baru saya kena beduwi. Ya dadi iki sosial dilawan ambek sosial. Mergo umpama ora sosial iku mau Ki Mansur. Hak itu berdiri sendiri. Misalnya wonten teng akhir juz pinten 20 napa selikur kul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Kalau melihat itu kan hak itu berdiri sendiri. Tapi iki masalahnya kan masalah sosial. Bagaimana dalam nikah itu sunnah Rasul, itu kan urusan hakikat. Karena nikah itu sunnah Rasul. Uang itu wani gelem dirabi santri itu berdasar. Nyatanya Gus Hafiz santri itu penter, misalnya Ki Mansur itu Innova, Toha menyekel mikan tetap berdasar sosial. Uang wani dirabi santri kan berdasar reputasi kayak sing mapan itu. Sing Toha Albatul dicucuk diwolak-walik. Lu itu menginspirasi berapa perempuan yang mau dinikah gara-gara. Lu ya Mas Iwan, daya tarik Mas. Wah, magnet ya magnet. Ya sih masalah sosial. Luar biasa, Pak. Magnet. Magnet sing apa ya? Magnet daya tarik dan alami biologis ya. Ya, jadi kula suwun wis pokoke nek dadi kiai yo ono mapane les. Ayo ono mapane, pokoke urip sing rada gaya sithik. Bojo ya ketok ora minggat. Sale minggat ya balik dhewe ya. Wis kena go cerita. Delok bojoku, kuweteng aku jute balik. Aja digoleki. Pokoke kudu iku secara sosial ku. Nah cara bahasa politik apa? Presiden buruk ya. Cara bahasa politik presiden buruk. Kalau kita jadi kiai tidak mapan presiden buruk. Dan martabat. Ya marwah. Cara DPR apa? Marwah maksudnya. Marwah. Ya udah mapan guys yang melarat-melarat guys pokoknya. Mosok ya ini ya ono gak pensiun. Pegawai negeri ono pensiun kok. Mosok melarat gak pensiun. Kalau nanti rapat sama itu kamu selalu oleh Mas Jenderal yang udah pensiun kok melarat raut. Melarat sama dari gak dia 13 surah gelem apa? Pensiun bandel ya.
Ya kudu dikudeta iku ben apa? Ya dadi wong kafir ya tau gawe ukuran piye laukana khairam asabana. Laukana rujuke cek iman, cek ittiba'u Muhammadin, cek ittiba'ul haq pokoke andekan hak itu khairan masa bakuna. Itu juga logika yang dipakai mereka. Ditandingi mbek pangeran wa sayyidum min bani Israil. Pokoke top Quran. Mulane terus wong sing ro Quran ngerti tenan iku bala kowe top tenan. Sing ngerti Quran top ya wong top. Sing ra wong top wis melok amul ngene iki sing rame-rame napa. Anut grup yo iki. Laka nampa menapa Quran tiba Muhammadin khairan apik masabaku mongko ora padha disi sapa Islam sing marat-marati mau nak kita ilih maring khair. Wa idlam yahtad. Lamun orang entuk petunjuk sapa ngakeh ilqa ilu nabi bil Quran fa sayaqulu nama ngucap sapa ngakeh hadail Quran iku ifkun goroh kitbun qadim. Wa min qabliyan iku sangis sedurunge Quran kitab Musa te ana kitab Musa Taurat tegese Taurat. Imaman hal dadi imam panutan. Di Quran iku kudu dadi panutan, coba waca-waca duwe konsep terus mbok lakoni, berarti konsep ku dilakoni. Nah dari Imam Ghazali nyontokno ngene, misalnya ono kowe maca budrek kegunaan untuk penyembuh kepala, terus mbok waca neh budrek untuk terus tapi ra mbok untal-untal apa? Wis kaya ngene iku kira-kira tilawah. Kira-kira ngono iku. Angel temen nerangno kowe. Nerangno kowe ku angel. Lah gak dicontohno aku. Kowe ku dhewe sik salah nek guyu padha salah itu. Wangel temen nerangno kowe nek gak. Nah, Al-Qur'an yo ana tilawatan, yo ana imaman. Wae diwaca ya diwaca. Mergo iso mahamno nek diwaca. Wae dilakoni ya dilakoni, aja wae dilakoni kok diwaca. Bocah ora Arab ora jelas. Oh, dari Quran kok Taurat kabeh imaman. Wa rahmatan ya Quran, Taurat kitab suci kabeh dadi rahmat. Aja tambah hafal Quran tambangan nas tambah nglakoni hak tambangan nas iling-ilingan nak wujud ning diri ku roh. Ora kok bojomu ora rahmat sangka kowe. Anakmu ora rahmat sangka kowe. Berarti kowe iku nggawa hak tapi musibatan apa? Ora imam wa rahmat tapi apa? Balaan wa musibatan. Mulane keramat-keramat mergo iku. Lil mukminina marang mukmin kabeh bi iklan Quran. Utai dawuh Imam Rahman khalani dadi khal karone. Wa dadi Quran ya Quran kitabun kitab musaddiqun kang benerno. Lil kutubi maring pira-pira kitab qoblal Quran. Lisanan terma lisan Arabian kang musa Arabi khalun nadamir sing damir fi musaddiq. Liung dira sebagai peringatan apa Quran alladzina dzalamu ing ngomong sing zalim. Dadi iki nunjukno wong gawa hak yo bersinggungan mbek wong zalim. Piye-piye Quran yo ngandani wong zalim, yung ziral ladzina zalamu. Lah saiki kumpul ora gelem ngomukumi dari jauh. Padahal Quran iku gelem bersinggungan yung ziral ladzina zalamu. Musyriki Makkah tegese zaman iku musyrik Mekah. Ya zaman iku nak saiki yo ngurang kok malah dadi zalam iku musyrik Mekah. Nak liyane musyrik Mekah ora zalam, bocah kok geblek ora karuan. Sesuai ya ayuhan nas ubudu ahli Mekah niku nyembah pangeran niku ahli Mekah nek ora ahli Mekah ora usah stres to. Mulane kula setuju model ya tafsir uti waca tapi coba imani misalnya ya ayuhan nas ubudu rabbakum ya ahli Mekah. Berarti sing wajib nyembah iku ngadek edan bareng. Dadi nek maca tafsir koyo aku lho, mulane dawuhe Mbah Mun kula cek eling to. Aku krungu wong maca orang larik, aku wis ngerti ku wong alim ta ora. Mok orang larik tok. Mergo antar wong alim mesti ketara Mas. Misalnya ya Yohanes eling ling manusa, alam Makkah zaman iku ya wong Makkah. Kan berarti dene wong alim tenan, kok ngerti konstruksine iku. Nek wong alim kan alam Makkah penduduk Makkah. Cak geblek ya cara bamen. Wong Quran kanggo wong akeh wae men-men penduduk Makkah. Nah tapi misalnya Yohanes manusa diwae termasuk Indonesia. Wong Quran zaman iku ora ono ning Indonesia kok bakal. Ya sing mulane antar wong alim ngerti ya Yohanes alam Makkah misalnya penduduk alim tenan. Mulane kowe sok naik bebal alim niru aku. Woe niru masjid, jamek, speaker sing ngaji telulah nganggo speaker. Terus ya speaker. Ning ora kesapit. Pah-pah terus muni-muni ya alam Makkah misale. Ya tak warai. Ben sawangane top apa? Yang diraladina dolamu wa busyra lil muslimin. Jadi Imam Suyuti ora gawe terkib kan. Wong bar yung diraladina dolamu kok wa busyra. Terdene urun bahwa napa?
Urun apa? Jadi wa te Quran busra lil muslimin. Ono Imam Suyuti Mansur. Kan Qur'ane namung wa busra lil muslimin. Lah dene bingung nerkipi busra. Ada sih nambah apa? Wa. Kok enak oleh nambah terus selipno apa? Imam Suyuti seneng, kok seneng. Apa ya dene ora ribet no. Jajan misal liung dzulaladina dzulamu cucu wa busra kan yo bingung no. Daripada bingung wis ngene wae wa busra wa huwa busra. Ngenakno sing maca lah. Wa busra wa huwa busra. Enak maksud itu penak. Penakna sing kareng ngaji ngene iki. Dadi kareng ngrungokno bar iki jeda mangan. Abe gosip-gosip sithik. Guayane ngamati Pilpres, ngamati Indonesia. Saiki lagi bal ya sing menarik. Penak pokoke urip. Pokoke urip rawol bojo njen penak. Butuhe. Lha kula sering lho munajat pengiran pun Gusti pun barno mawon. Wis niku saged ngoten. Penampun tuntut lebih dari niku. Wis pokoke mangkat, ketemu kanca-kanca ngaji, guyon, sampo mateng bariku mangan, terus kok wae ku ngaji nes. Bariku janjian, kapan tolong ndang kas yo ketemu ya. Serame, semuanya seneng ya Allah, ya Allah. Makhluk gaib guys. Supaya penak, pangeran dia seneng. Supaya kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Supaya alamate wong apik wa alam nasrah laka sadra. Lah jembare nak pas ngaji ngaji, jembare pas mangan yo mangan, jembare pas cangkruk yo cangkruk, sementing nasrah laka sadra. Daripada sing sumpek malah ruwet apa? Pangeran ku ora seneng wong sumpek. Innal insana khuliqa halwa idza masahu syarru jazua. Ning omah iku ana sar terus. Amin jazuan terus malah jantungan mati malah nyel-nyel wong. Ya semoga pondok iki tak ikhlasno nang ngaji rebus ngaji, tapi nek teko awal-awal cah sak. Bingung yo naturane mosok ngajine jam 11 bengi teko nek rasane bingunge wong ning omah ana apa teko nganti awal iku. Lari dari apa? Ya penting seneng ya alam nasrah laka sadra. Duh. Mula nu wasiate bapak sing tak lakoni iku, supaya nek ngaji iku sing seneng. Mergo ning omah aku wis do bingung. Ning omah dibingungno bojo, ning ngaji dibingungno neraka. Ya Mas ning omah diancam utang, ning ngaji diancam neraka. Iku iso jantungan tenan. Dua ancaman besar. Dia saiki ning omah diancam, ning ngaji diseneng. Nah, kok mulai akhir-akhir wis keselen. Nah, wis kok mulai rada sore ya ben wis adem apa? Masyaallah. Nak komen disayang nggih sebab tiba licet-lecet to. Kalau di kanca Mas tiba lecet utang isi bojo, ayo le dedek kena ngenteni aku tiba. Maksudnya nyayang lho ngenteni aku. Ya ada segera kajar Mas. Aku di kanca ganteng. Iki kisah nyata ora fiktif. Ganteng Mas. Satu-satunya sayang binti sayang bojoku amen WA cawe itu. Mergo bojone wedi nak kelangan. Ya ono trik kudu. Iku tapi sing iso ngakoni iku syaratnya ganteng Mas. Nek elek gak. Akhirnya disayang. Wedi kelangan ya Mas. Tapi ganteng gak syaratnya. Lah nek elek kan ilang lah. Jadi wong lanang yo meneng-meneng yo trike akeh. Ngono ya. Takut lah ya, wis ketok ganteng terus ana sing nyambung kan. Tahu kehilangan. Ganteng syaratnya ganteng ya. Ana tambahane ya enom. Iki sing tuwa. Nak tuwa ora ngangkat ya. Gak payu. Wes cerita wong lanang-lanang lucu-lucu. Bareng Rabinah apa min jahannam. Maksudnya wono wa busrul muslimin. Kula sing biasa ngaji Qur'ane ora tau Mas nerkep ngono. Wa busrul muslimin itu ditambahi wa. Dene penak antarane wau busra diselipno Mas. Urun wa ditakok antarane wau ambek busra. Kok penak apa? Ono.
Wa busra wal Qur'an iku busra ngekeki berita seneng muslimin. Ya mlane sing seneng. Dadi ngaji sing seneng dan ketemu pangeran. Qur'an iku busra kowe kok nangis. Busra ku yo seneng. Seneng tanda paling gampang iku guyu. Ya wis sisane guyu yo. Guyu. Wong seneng kok nangis. Ya cacak ya. Wah ilmune sing ngono-ngono wae aja dhuwur-dhuwur ruwet to. Sing dhuwur-dhuwur ben sing wali-wali iku wis. Wa ta Quran iku busra ngekeki berita seneng utawa ya seneng tenan deh musinin ayil mukmin. Ora berita tok ora seneng. Seneng tenan. Innal ladina satunu ngake kalu kang padha ngucap sapa ladina ngucap yakin Rabbuna wa te pangeran ingsun Allah wa sumastaqamu monggo nuli istiqomah sapa ngake ala taah ing atase misale taat wis pokoke istiqomah ning tauhid fala khaufun alaihim wa lam ora ana susah mujud alaihim wa lam yasin ora ana susah dinormali wong wis wani iman ora ana kuwatir ora ana susah lha kowe iman kok amen susah semulane bener madzhab kula wis ana wani iman sing seneng. Wong sing nyembah dhuwit wis iso seneng, nyembah makhluk iso seneng, nyembah Allah kok ora iso utekem lho. Sing seneng. Ngaji Jalalain ya seneng, wong dangdutan iso seneng, mosok maca Jalalain ra iso seneng. Kok sing apik lho, sing seneng mbek pangeran. Bangga mbek barang hakku bangga. Ulai kate mengkono-kono kabeh dadi cerita mung apik fala khaufun alaihim malahum. Biasa. Wong Islam kok ditanggal. Mergo duwe kredit. Dadi takoki, sumpah mbok dene opo? Tak udeni kalih siji Allah nomor loro tanggal. Harga de kredit asih. Oh di Nepal mbek tanggal yo. Wala khaufun alaihim wa lam yahzanun ulaika temung kabeh ashabul jannah biro-biro penduduk swarga khalidina hale langgeng kabeh fi ing dalem jannah halun. Jazaan khalidati bi ulas mansubun alal master ing atase master fi fi'lan fi ilmi master al muqaddar ayyuzauna jazaan diwales sapa ngake jazaan kelan wales tenan iki Imam Suyuti ngono padahal wong Jawa ora ngarah lho takok amile jazaan opo wong Jawa ngerti lah nak ngamal iku ana piwalese ngono tok ora usah master ya ora usah yuzona bima kelan perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang lakoni sapa ngake wasenalan paring wasiat ingsun paring pesen ingsun alinsane manusa wasiat itu perintah sing serius diarani wasiat paling Jawa wasiat itu wong ape mati mosok pangeran kok arani wasiat ngono bocah geblek ngono ya ora barang penting iki wong Arab nak muni wasiat. Tapi nak ning Jawa wasiat wong apik mati. Ora padakno. Iki piye to pangeran kok muni wasiat iki piye? Wong sing goblok kowe kok malah takok. Wes kena goblok amatir repot. Wa wasainalan pesen serius ingsun. Oh, mosok di mana ning ngono? Maksudnya wasiat itu ning Jawa kan apa wong meh mati. Dadi makne wa wasainalan pesen serius ingsun. Ya mana wasiat itu pesen sing serius. Aku pesen serius tenan alinsana ing manusa biwalide lan wong tuwa nisan pesen husnan ing kaapian. Nabi wong tuwa sing apik fikiratin ihsanan. Amar rata seperintahno ingsun insan ayusinan to magusi sapa insan ilahi maring walidayhi. Fanas fi isanan mengkutina sapi lafat isanan ala masdar ing atase masdar fi fi'lan fi'il masdar al muqaddari kang den kira-kira wa mislu nasbi bil masdar alal masdariyah husnan tilafat husnan to hasanan kan kira kita nomor wasenal insana biwalidayhi ihsana tapi wa fikiratin husna hamalat gawa insan sapa ummuhu ibune insan oleh gawa kurhan khale ora seneng pemene nak bapake mangkelno paham nggih meteng wong sing bapake mangkel paling abot Mas bojomu meteng bapake lagi mangkel susah yang wedok meteng lara kabeh elingi turunane makhluk sing digedhingi ha iki amit-amit tenan oh mangkel lho bareng lahir guyune persis kowe langsung kowe persis bapak kumpul iki pole kula kan sering diceritani ibu-ibu sing pegatan Mas ambek anake ora pati sayang tak takok lho kowe ambek anak gak persis bapak iku wong pegatan ya pegatan anak iku melok mboke lha lha raine mirip bapak iku sial-siali anak Mas kon nak roh ya sayang ora sida gimana mergo mangkel apa ele bapak lha guyune pola iku mirip kecukupan dadi anak sing ngono iku lha anak iku pegatan tapi anake cek mirip ibuke cek enak nggih Mas anake delok iku cek untung ora kok bapakmu cek ngudange iku cek kepenak cah iki sakake tuku bal-balan mbek ibu tak takok ibu ke anak kok mirip bapak iku ora nek eling anakku ya sayang nek eling raine iku kok bapak lah aku aja geman dadi bapak sing ngono iku
marisno sial niku aja geman. Mene hamalat umuhu kurhan ya kurhan meneh nek sing dipet kandunge bapake mangkelno. Maksudku ngene, nek kepen anakmu disayang, kowe dhewe ku nata kelakuanmu ben ngamuke ora tok anak apa? Hamalat gawahu ing sapa insan ya sapa umuhu kemudian kali mangkelno. Repot maksudnya mangkel. Bapak aduh ora bareng lairno ya kurang wis pegatan bareng dililing mirip bapak iku malah kurhan ala kurhin. Awas kurhan al kurhin. Alamat sakote ning atase repot. Imam Sunnah iki bener iburune maksudnya. Kuatire kan kurhan dimanani gede. Mosok wong kelahiran kok gede. Mesti kurhan iku masak kok manane repot. Sing contoh Quran ya mau turunane wong sing di iya bapak itu gede. Anake padha dene. Wis ngerti bapak itu gede iso mirip bapak. Aduh. Kalau dadi kiai paling seneng tok laporan ngono seneng kula zaman riyen saya pura nampa tamu. Laporane jenise ngono. Kula ono mah tau ono wong wayu cru. Padahal kula wae kok anak kula wae persis bapak. Anake wae tenan. Delboke wayu. Aduh nurut sapa. Aduh. Ngono ana sing kiai liwat malah komentar. Angger bapake elek bojone aja niru bapake sing semangat bapake boy ora semangat. Malah tuh dindi. Diamatine malah tuh dindi. Ora penting kabeh. Seneng ora wong bingung Mas. Dadi bakasan ora penting udah dindi yo. Ya dadi nak anake mirip bapak sing dimangkelo kurhan ala kurhin. Nah dadi fi dzulumatin kuruhat ora fi dzulumatin salah tapi wa hamlu te metenge ngandung insan wa fisalu lan nyampe insan menarodok sange persusuan iku salah sunah syahra iku misale 30 wulan sittatu asyurin yaiku misale dadi ya 6 ya dadi 6 salah sunah syahra dadi 6 ya bener. Salah sunah syahra kan berarti piro Mas? Tolong kan setahun itu rolas ya. Rolas 4 likur. 2 tahun setengah. Ya 2 tahun setengah eling-eling ya 2 tahun setengah terus sita tu asyurin aqal muddatil hamli sekalong 6 bulan. Berarti cek piro? 19. Ya. 19 bulan. Iya muddatul hamli misalnya 3W paling akal kan 6 bulan. Berarti mau kan rong 24 kan kalong 6 berarti karek 19 kan. Wal baqi aksaru muddatir rodo. Nak metenge mula. Sewakila in hamalat bi sittatan au tisatan arduan mung nyusoni sapa wedok hu ing aisan al baqi ing sekene. Pokoknya maksudnya ngene dari Imam Suyuti Mas Suyuti. Nak iso iku meteng sampai penyusuan iku jumlahe 30 bulan. Berarti berapa mau? 2 tahun setengah. Lah nek saiki misale metenge wis 9 berarti kan sekalong 9. Berarti cek piro? 14. Oh, ora le. Salah sunah Syaron kan misalnya metenge iku 21. Berapa Mas? 21 bulan. 21 bulan. Iku sebelum wis ngakok ana wong tuane ya. Semangkelo ya. Kang itu aja ngono Mas. Hitungnya aja nganggo tahun Mas, hitungnya nganggo tahun. Salah sunah Syaron pasti ya. Ya kan setahunnya 12 bulan. Berarti 2 tahunnya kan 24 ditambah 6. Berapa 2 tahun setengah kan nganggo tahun. 2 tahun setengah terus metenge iku. Gak sing umum 9. Berarti cek piro? 21 bulan. 21? Nah, 21 bulan. Nah, sing sak bulan iku kan iso kalong 29 kan gak nyata kan? Kowe muni selikur kan ana sak bulan sing gak nyata Mas. Perkara apa? Ingkisare wulan itu kadang apa? 29. Terus iku kan ya dibulatno lah. Pokoke walhasil iku polane ngono. Terus dawuh Imam Suyuti, nak iso kabeh genepi ya. Genepi pentingnya ngene Mas. Misale hamil mu sitata asyurin kan kayak primatur. Ya kan wis butuh persusuan sing maksimal apa? Ojo kok primatur mbok susui kaya wong normal. Mulane nak metenge iku sedilu ardu adu apa? Al-baqiyah. Jadi kamane ben tetep piro?
30 bulan. Wah, atur-atur sing di anakku, tapi masalah iku nak mboke ra mangkel mbek bapake. Napa iku lape iku nak mboke kula nate maca Quran, iki kisah nyata. Kowe ora rasane dadi wong neliti Quran. Quran ku bayangno ki Mansur, tapi ora syariat lho, bayangno tok iki cerita. Papai kan wong masalah kabeh kan. Mesti langsung paham. Baru kayak apa? Masalah. Wong pegatan iku Mas, kan wong mangkelno. Napa? Mangkelno. Lah bareng duwe anak raine mirip bapake sing megat. Wis kere megat katut babon yo mangkel. Nah megate karo fakir wong wedok cek ra mangkel. Welek kere megate katut babon. Iku kan yun fikdu saate min saat terus fasatur diulahu ukhra. Nak pancen mboke ra gelem nyusui, kok ra ono wae wong wedok sing sakake ae. Dadi pengiran bayangno wong mangkel iku ora gelem nyusui. Tapi iki bayangno ora hukum lah. Bayang. Jadi wa inta asartum fasatur diulahu ukhra. Kok nak mboke ra gelem nyusui to ra gelem biayai persusuan, kok ora ana wong liya wae sing gelem. Tak takokno ibu-ibu sing mangkel. Kula Gus ra eling nek iki perintah pangeran ra kudi nyusu. Lah kena apa lho, Mbak? Raine koyo bapake. Terus kula eling ayat iku fasatur diulahu ukhra. Mangkel lho, Mas. Ujine mangkel piye lho mangkel. Lah anake ku yo kliru ya, mirip bapake. Miripe kakean. Sak raine, sak rambute, sak polahe. Saifung lha kok jogeman dadi anak sing ngene. Dadi mulane Quran iku ana hukum dengan arti halal haram. Ana sosiologi napa? Lah sosiologi ora dadi hukum. Mulane dawuh Said Muhammad sosiologi ora dadi hukum, mulane ra usah gawe nasah mansuh berlebihan. Niki kula tahqiq. Misale wonten ayat ngeten. Az-zani la yankihu illa zaniatan aw musyrikah. Saiki cara fikih. Ana zani nek kai zaniyah sah ta? Sah kan? Cara fikih. Mergo sa'nuhuma dzalik. Dawuh Said Muhammad iku menyangkut sosiologi sa'nuhuma dzalik. Wong nyun sewu wong nakal, itu kan pacarane wong nakal. Karena wong salihah mau dipacar wong nakal. Akhirnya payune rabi yo. Lah iku masalah sosial ora masalah hukum. Ngono lho Ki Mansur. Dadi ora terus mbok ora oleh zani nikahi zaniyah. Lah kok nikahi salihah bocok goblok. Malah ra tau butuh. Dong iki. Dadi ku menyangkut sosial. Yes normale secara sosiologi, secara perilaku kan zani kenale yo zania terus kelangsungan di nikah ora kok terus jadi aturan fikih ngene saleh kudu untuk salihah wa illa lam yasikha zani kudu wa illa lah berani misalnya wong tau ngaku zina digolen mbak kita zina ta ora nak tahu yo kacau fikih dong yo mulane ngaji to ngaji aja kecangkeman. Maksudnya nak alim harus pidato sing umum-umum ae. Pokoke delok wajahmu ibadah, nyangoni kowe ibadah, ngrasani kowe dosa, sok ancam-ancam ngono piye lho, pokoke sing wong terus wedi. Ya ben tau. Jadi ora usah mbok arani nasa mansuh nganggo ayat wa angkihul ayam minkum basalin. Jadi ulama iku kathah. Dadi sing darani beberapa ayat mau Allah cerita menyangkut sosial. Tapi nak hukum yo sawah enggak ada masalah. Iku paling angel ning bab Quran kados wau. Wa syahidu min bani Israil. Ya nek nuruti hukum lho aksaru bani Israil yo ora iman. Mestine kan akeh wek sithik menang sing akeh ora ngono, teorine ora ngono. Ya teorine ora ngono. Kan kula gelem mulang perkara niku, tapi kula tetep pensiun. Jujuk khatam wis bar wis. Temu kowe yo ngelu. Ada mangkel ya bener. Mulang ramahamno mangkel Mas. Tapi maksud paham itu kan gak realistis. Potongan ngene kok. Mau ngaji hiburan nah, kok butirane ngomah apa? Ya bukti paling nyata ngajine jam 11. Awan kok jam 11. Subuh kok. Aduh. Dari alasannya silaturahim. Rahim paling penting bojomu mbek anakmu iku. Tapi ke rahim sing berbahaya. Sing medeni ya Mas. Apa tak sepuro sing rame-rame napa. Ya dadi hitung ya pokoke mau piro 2 tahun setengah ya. Wis pokoke hitung nak hamile 9 bulan wis luwihane iku dienggo apa nyusoni. Tapi engko nek ana masalah mlebu ayat mau wa in ta'asartum fasaturdi ulahu ukhra.
SBY ora seneng kok. Jajal kowe bayangno dadi wong wedok, nyusui wong sing raine ku mirip musuhmu. Wis pegatan ya iki kan bakas pegatan. Ayat itu kan tentang wong pegatan. Wes ngono pertama omong takok bapake. Waduh. Sing ngurmat mboke, pertama omong takok. Waduh. Serang. Bapak minggat. Ya, bapak dijawab iki. Minggat. Ada. Wong lanang yo seneng digawe masalah. Sing gawe masalah wong lanang wedok ta. Tapi lanang gawe masalah mergo katut tuh. Dhisik iki Mas Sur, wong lanang gawe masalah mergo katut wong wedok. Sing gawe masalah ku sapa? Awe, waduh. Nemen ndi? Nemen lanang. Nemen lanang ya cara ya wong nemen lanang. Cara kowe ya? Temen wetos. Lanang siksi oleh Pak. Pola di ta asline pola di lanang itu pola di. Berarti kita takut istri Mas, sampe nyalano sing lanang. Jenis padha pola. Sing nemen lanang. Nemen ndi Mas, ora marai fitnah tuh dunia iku nemen. Nemen wae. Pola tak jadi atu sih. Boko. Saune muni boko. Wong iki wong bingung ora-ora. Bapak pola. Tidak semua anggap tak ya. Bapak ndi Bu? Jawab iki. Minggat. Ono wes. Soale walhasil iki sanad Quran guys, sanad Quran takok sing ahli no. Takok ahli ora wong bulet-bulet maca Quran tambah bulet to kok. Wa balagha hatta idza balagha asyidda hatta ghayatun di jumlatin muqaddaratin. Hatta ghayatun ghayal jumlatin ghayal batas di jumlatin muqaddaratin wa asalan urip sapa wong hatta idza balagha. Sing nalikane tumeka sapa wong asyidda ing umur kuwate man. Wa utawi asyid iku kamalu kuwati semurnane kuwate wong wa akli lan akale wong wa ra'i lan pendapate wong. Aqalluhu iku salasun wa salasuna ayah. Dina cara Imam Suyuti wong normal tenan stabil iku ngenteni umur 33 tahun. Au wasalasun. Pokoke antara 30, 40. Wa balagha arba'ina sanatan temuka 40 tahun tamamah tegese sempurnane arba'ina sanatan. Nah cara kula nggih ngoten, sak cerdas-cerdase bocah iku kan gak ngalami tajribah no. Kalau ono canom alim. Lho kula piyambak ngrasakno, aku dhisik misale alim ya alim saiki. Kowe dhisik bijak ya tetep bijak. Kowe dhisik kan misale alim ora nak nyabari wong wedok iku wajib. Saiki kan wis kelase ra sabar neh. Wis bandel wis. Wis cara ya kan borok mati rasane. Misale ngene lho, aku zaman mondok, nak wong ilmune manfaat, iku sok ben iku diuripi pangeran. Wong saiki roh bolak-balik lah, Mbak. Ditolak al-badru. Lho wong macul sedina kok 50.000 lho, Mas. Pidato sak jam piro? Wah, serah tenan saiki. Inggih lagi Mansur. Misalnya podo lah, kowe dhisik zaman ngaji ngerti nang wedok ku fitnah, coba saiki wah. Ora coba tenan. Wis ora celahe, tetep sak pinter-pintere canom pinter wong tuwa iki Mansur wis ra iso ora. Pengalaman terus bosen wis kesel lah. Mulai musibah dipikir solusine Mas, nganti mati rasa dibarno. Wong pertama diutang nek ditagih kan wedi, ya to. Nek wis suwi-suwi. Temenang apa nganti kabeh utange ra kesaur, saking ndableke. Wis iku. Amlane wong butuh tuwek iku penting napa? Tuwek. Kulo paling tak eling-eling dawuhe bapak masalah dadi kiai. Iki ra nyindir sampean, tapi tenan bapak sering dawuh. Wong ngelola wong gedeng ku gampang, sing angel ngelola wong seneng. Wong gedeng ku wong liya. Nek wong seneng. Ngel-ngel lho. Mbok mangkeli anggota. Lho angel ya Mansur ngelola wong seneng angel. Wong gedeng kan wong liya, cara ora senenge kan wis ajnabi. Ngelola wong seneng. Misalnya Gus Hafif lagi seneng-seneng Pak Toha dolan, wae Toha kepayon. Bingung Mas. Metu Gus Hafif iku kanca tapi ngilangi prospek. Sak majelis iku ninggal kanca seneng. Lho karuan wong liya kan ditinggal. Dadi ngelola wong seneng ki luwih angel.
Jajal Mas sekali-kali nguji iman itu dolan wae kepayon. Ye, ora usah Gus. Ye aman. Sepurane Gus. Baca ye lah. Sepurane ye. Mergo tutup ngelola wong seneng. Lha iku nek gak wong tajribah ra iso Mas. Nasihat seperti itu kalau ndak orang tajribah ndak bisa. Mboten ngakoni ta mboten. Angel ngelola wong seneng. Jadi kalau nak maca teng tarikh, Nabi itu ya lebih kesulitan kalau boleh dibahasakan. Ngelola wong seneng. Mergo ana hukum sing ape dinego, wong seneng kan kepengine nego hukum. Napa nego hukum? Yo piye wong pancen wong usane iku. Yo repot tenan ngelola wong seneng. Sama tak ceritani ini kisah sing gampang-gampang, sing semuanya dengar. Nabi itu tahu betul yang kredibel mimpin itu setelah beliau misalnya Abu Bakar. Tapi yang layak mimpin itu kan tidak hanya Abu Bakar. Dulu pertama Abu Bakar terima kon ngimami sholat, maksudnya belum masa nyangkut khilafah, terima kon ngimami sholat. Jangan ya Rasulullah, apa kata orang kalau Abu Bakar ngimami? Jangan-jangan karena intervensi saya. Zaman itu Sayyidah Aisyah wis menebak, jangan-jangan karena intervensi saya. Wes, bareng tenan wis wayahe khilafah bakasan. Bisa koyo opo Ansor seneng Abu Bakar, bareng dadi khalifah. Minna amir wa minkum. Yes ngene ae wong muhajir di kelompok kene di kelompok wis padha-padha di pemimpin dhewe. Ngelola wong seneng angel. Meskipun akhirnya bisa diselesaikan, ning ngelola wong seneng iku angel. Ning cara Jawa iku mau besanan kanca, mau besanan dulur perkara ning ngelola wong seneng luwih angel. Engko nek ora cocok dadi wong liya. Kan kira sabisanan Gus Afif. Rewat apa? Ya karek takdir tapi kan mau cerita. Jadi iki cerita omongane wong tajribah. Ngelola musuh gampang, sangka wong liya dadi wong liya. Selesai kan gimana, Sur? Sangka wong liya dadi wong liya. Nek ngelola wong seneng. Abu Bakar nate dadi Amirul Hajj. Cara riyen Amirul Hajj, cara saiki lah istilah Amirul Hajj. Walhasil terus mimpin haji ketika itu Rasulullah belum rawuh di Mekah. Ya badhe haji tapi yang kan mukadimah sinten Abu Bakar. Yang tengah-tengah tugas ada instruksi kan ganti Sayyidina Ali. Pertanyaan Abu Bakar tuh mesti hal hadatsa fiyya syai'un. Kesalahan saya apa kok sampai tahu-tahu diganti. Intinya itu ngelang seneng sa Abu Bakar kuwi perasa. Ono apa salah apa kok di Kanjeng Nabi nerangno ora ana perkara salah soal rolling ae cara saiki wis. Tapi intinya ngelola wong seneng itu angel. Saiki wong ora sadar iku, ana seneng wong akeh seneng padahal ngelola. Kalau ngundang pengajian Mas, areng senenge. Ngono iku ora gelem ya gelo. Ngundang-undange dhewe seneng-senenge dhewe, nek ora gelem iku gelo. Lucu kan. Bocah kok ora Jawa Arab. Mestinya cara berpikir kan aku seneng Gus Bah. Nah ngono juga Gus Bah. Gak gelem ngono. Nah seneng yang ngundang terus cek nang omahe diatur dene. Jame wektune. Jare seneng kok ngatur wong nganti sak jame lho Mas. Tanggal iki jam iki lho. Wong kok dibudak nganti ngono yo. Seneng kok sak jame lho ya. Sak modele lho gue ditentokno ning kene. Bangune bayi tapi diwarai Mas. Mbok mangkel iku wong seneng ngono iki sithik. Lho ora wis repot-repot ora kena diterang. Wis ora kena diterang. Wis ora terus-terus. Mau cerita iki ngendikane wong sing ditajribah. Lan disebut wa balagha arba'ina. Ben iso ngelola wong seneng. Dadi ngelola wong gedhe dawuh bapak luwih gampang. Angel ngelola wong. Wong seneng mbok mangkeli ra iso lho, seneng kok mbok. Mangkel. Ngurwe to. Mbok seturuti gak ilmiah blas no. Gak ilmiah. Serasa diterus. Ya cuma kowe ben roh nak donya iku buta umur napa? Wa balagha arba'ina sana etam wa aksarul asyud. Gede-gedene umur sing kuat. Kala ngucap sapa wong to dawuh sapa ngrabbi ilah. Nazala tumurun napa iki dawuh fi Abi Bakrin Siddiq lama Abu Bakaran Siddiq lama balagha. Sumangsane tumeka sapa Bakar Siddiq arba'ina ing 40 apane sanatan taune ba'da sanataini sause rong taun mawasin Nabi. Amanah mongko iman sapa Abu Bakar bi Nabi suma amanah mongko nuli iman sapa abawahu bapak wong tuwa lorone Abu Bakar. Suma ibnuhu Abdurrahman wa ibnu Abdurrahman Abu Atik.
Iki jeneng-jenenge Abu Bakar sak anak-anake. Abu Bakar maturun pangeran auzi ini. Auzi kula aturi ngilhami panjenengan ingsun alhim. Tegese kula aturi ngilhamno panjenengan ingsun an askura ento nyukuri ingsun nikmataka ing nikmat panjenengan alatika. An amtakang paring nikmat panjenengan biha kelan nikmat ali ing atas ingsun wa ala walidayya lan jenengan maringi nikmat wong tuwa loro ingsun. Wa ya te nikmat ku tauhid tauhid. Tentu nikmat tertinggi adalah apa? Tauhid. Wa an a'mala. Ya sekali-kali muni nikmat paling dhuwur adalah iman be Islam. Dadi nikmat sing amplop ora ono ya ora apa-apa. Nawani ya. Wa an a'mala yen tong lakoni ingsun salihan ing amal sing layak sing saleh tardo kang ridani panjenengan ing saleh. Fa ta kamu kemerdekano sapa Abu Bakar tisatan. Ora ngerti kok. Wa an a'mala salihan iki critane Imam Suyuti. Amala sing teng mriki niku jek fi'il mudhari' dhamir apa? Mutakallim. Mergo maknane Abu Bakar donga supaya kula saged nglakoni ngamal saleh sing jenengan ri. Nah, Imam Suyuti cerita, ngamal saleh yang pernah dilakukan Abu Bakar di antarane bi fa'ataqo. Mongko merdekakno sapa Abu Bakar tis'atan ing 9 minal mukminin sing kabeh yu'adzabuna kan den siksa sapa al mukminun tis'ah minal mukminin fillah ing dalam urusan pangeran. Jadi ning sejarah iku wong melarat ngunane iku ngel-ngelo wong. Jadi wong melarat songo disiksa sing merdekakno ya wong sugih. Saiki akeh wong tasawuf sosokan melarat. Karepe njuk ngel-ngelo wong sugih. Wong sugih gak peduli. Akhire sing kere sing sugih uri-uri padha bentone. Wa asli lan kula aturi dadani ya panjenengan limaring ingsun fi dzurriyyati ing dalam anak turun ingsun. Mulane fakuluhum wa kabane dzurriyyatu Abu Bakar iku mukminuna iman kabeh. Mergo donga wa aslihli fi dzurriyyati. Mulane kula suwun nggih sering donga, donga napa rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Nek bapakku sering dawuh ning Gus Afif ini santai-santai jogeman ki mau donga anak putu, ya sak turunan lho. Sak mergo anak putu bar putu wis bar lho. Dadi dongamu kudu efektif ila yaumil kiamah. Kudu dzurriyyah kabeh didongakno dadi wong sing seneng sujud, seneng pangeran. Nah seneng duwe rasa diwarai. Iku wis kaya bapake. Ya seneng babon ya ora usah mbok. Jadi diwarai seneng tauhid, napa? Fakuluhum mukminun ini saat temen ingsun tubtu iku tobat ingsun ilaika maring panjenengan wa inilan saat temen ingsun minal muslimin setengah sange wong sing nyerahno kabeh ning jenengan. Mulane maklumatno kebaikan itu penting. Buktine Abu Bakar ya dawuhne pangeran inni tubtu ilaika. Meskipun kita ndak pernah ideal tapi muni tetep inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Ulai kate mengkon-mengkono kabeh kok ilu hadal qarid kese wong sing ngucapno ikilah kaul Abu Bakar wa ghairuhu. Dadi maksud itu ya lucu. Mau cerita Abu Bakar bareng ulai ka kok ilu hadal qaul Abu Bakar wa ghairuhu. Ngono ae. Ya, lah kita mlebu sing wa ghairuhu napa? Ajane mulai pertama kudu nazala fi Abi Bakrin wa ghairihi. Dadi kok nak pas ulai ka ya. Pas nazalane Abu Bakar tok bareng ulaika bahwa ono maksud kowe ora tau mikir ngono to ora kelase no ulaika iku aladina wong akeh nata qabalu kang nampa ingsun anhum sanging ladina ahsana ing bagus-bagus perkara ing luweh bagus-bagus perkara dirubah dadi hasanah atau husnama mosok ngamal sing ditampa yang terbaik tok ya ora sekedar baik ya wis ditampa melane ahsan bi makna hasan tak baleni ya. Kalau ahsan bimana ahsan maknanya kan ini mereka itu orang yang ngamal terbaiknya saya terima berarti nak baik tapi kurang baik gak ditompo padahal sing ditompo itu bukan yang paling baik tapi sekedar baik oh nak ngono ahsan bimakna hasan ngono Imam Suyuti nak ngono itu bener maksudnya timbang wong salah paham wis diterangno kok repot wah. Tapi gue pidato orang angkat ya. Semua ilmu-ilmu ini gue pidato orang angkat. Wah teko ning kiai untuk ganjaran dosane di sepuro. Jadi rondo seneng kiai gue ibadah. Nah gini seneng rondo iku. Susah. Ya ora. Ya. Wa natajawazu lan nyepuro ingsun an sayyatihim saking elek-elek wong akeh fi ashabil jannah ing dalem dilbono swarga. Dadi wong nek seneng pengiran ku penak. Amal apike ditampa, nak salah di sepuro. Dadi beja-bejane wong saleh. Mergo urusane mbek pengiran ku penak apa? Nak apik ditampa, nek elek di sepuro. Dadi nek kowe digedhengi pengiran, apik diabaikan. LM ditulis kuandel duar ya no.
Iku bar iku jenenge apa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wa ba'an mansura. Dadi Allah nek ora seneng wong iku piye amale elek ditulis, apike diabaikan. Mergo dekne kurang ajar mbek pangeran. Iku mlebu ayat wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wa ba'an mansura. Dan akeh wong apik sing normal iku piye nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil jannah. Halun aika ini nanti tetap kabeh fi jumlah ahli jannah. Wa tasdiq kang dadi janji sing bener aldi kang anu kang ana sapa ngakeh yo aduna den janjani sapa ladina. Dikauli ta'ala wa tawal mu'minina minat jannatin waladhi utai wong kola kang ucap sapa ladi liwalidayhi wa fi qira'atin bil idgham qol liwalidayhi idgham kabir maksudnya boten idgham kabir idgham sing ora ana syarat huruf pertama mati urida den kersakno bi iklan iki sapa jinsun jenis sapa wae sing ngucap ning wong tuane uffin bi kasril fa wa fathia uffa bi makna masdar natnan tegese mak bau wa qaihan wa kubkhanan elek dadi kowe muni wong tuamu uffin berarti nganggep wong tuamu iku problem soalnya uffin kata-kata sing nganggep mukhatab iku problem. Laku mamaring sira loro atado jaruti sing rasa sumpek ingsun mingku masang sira loro. Ata idani ne anton ngancam sira ata ida nini nggih Mas kira iki to ata ida nini nggih. Ana to ngancam sira loro ning ingsun fikir atim dari khob ata idani an ukhul. Kira iki to napa? Ata idani ni ya. Wa fikir atene mobil idgham berarti ata idani. Anu krojayen to den tokno ingsun nal qabri wa qad khalat khale wis temen kliwat apa alqurun pira-pira generasi ilmu mami qabri sing jeneng ingsun toh walam tukhrot nyatane ora den tokno apa alqurun mingkane kubur saing kubur wa huma khale utawi awali dahu bias tagisani jaluk tulung sapa walida wa Allah ing Allah yasalani tegese jaluk sapa walida ing Allah algo saing pertolongan biruji lan baline ikal aladi sing anake mau wa yaqulani lan ngucap sapa wong tuwa loro ilam tarji lamun ora bali sira ora tobat sira wa ilakum mesti ke silaka ya ilam tarji yakulani wailak cilaka sira halak kakak tegese rusak sira bimakna halak ta rusak sira amin mbok yo gelem iman sira bil baksi kelawan tangi sangka kubur amana yu'minu imanan mestine amana yu'minu imanan terus ngalami proses di amana yu'minu imanan berarti amin la tu'min apa amin la tu'min celeng ha ilali istamaat alhamzatan apa istamaat alhamzatan fa udghimat sing berarti al-ula hamzatul ula fis saniyah jadi amin asluhu amin ala wasni af'il bil ba'si inna wa tawazat min janjine Allah hakun hak kali-kali roh ilah leh cuman undangan ben nasibum kena ilah lho kena napa ilah iku rasaku paling realistis yasunu aslu yasunu ala wasni yaful tapi rodok jahat ilah iku huruf sokhah kok mati sing huruf ilat urip sing urip ben menisan sing sokhah ben urip sing penyakitan ben mati sik Mas ben mati ilang repot yo ilang rodok sadis bro ya kan yo sokhah yasunu aslasunu pertama be nukilat harokatul wawi lama kublaun sing sokhah iku iya sing dibuat ya akeh anggar seelali rodok ruwet tapi kudu iso no inna wa ta'ala saat menjajina wa hakun hak fayaqul mengucap sapa ladi ma hadza illa asatirul awalin ma hadza rana ita ikail qaulu bil basi wal asatir awalin kecuali cerita-ceritane wong dhisik akadibuhum tegese kedustaan awalin oleh kate mengkono kabeh waladina wong akeh hak kang dadi nyata wajib alim apa al qaulu titah bil adab lan ana siksa fi umamin ilm propro umat dhisik qad khalas min qablihim wong-wong yang kurang ajar menolak ba'as dan kurang ajar menolak hak itu jenis-jenis orang yang pantasnya untuk adab jenis-jenis wong yang pantasnya untuk adab itu paketnya ngomong disik yang kelakuannya bodoh itu pokoknya terjemahannya ngono kok angel temen itu fi umamin qad khalas min qabli minal jinni indam saat temen kabeh ku kanono kabeh khosinin atuno kabeh walikulen ane kudu saben-saben suci min jinsil mukmin sang jenis mukmin wal kafir darajatun te ana pira-pira klasemen fadarajatul mukminin ku fil jannah terus aliyatun tur dhuwur wa darajatul kafirin finnar safilatun tur endek kon neraka ora sekedar panas tapi jeruk kena panas ndek kare iso mlayu wah misale neraka cethik setengah meter udah mlayu Mas jadi pikiran wis dipikir cara kasarane neraka kudu jeru neraka setengah meter masuk panas yo penak nggih Mansur melayu apa ya mulane neraka iku jebru ya tak warai saiki ora usah praktekno ngono gak usah warai Gus sopir aku yo ning kono
Aja ngono cok. Ya aja geman mlebu neraka. Jubru apa? Munggahe ku sangel apa? Panas. Kula nate maca teng hadis iku. Muga-muga dhaif, muga-muga tapi. Pokoke watu diceplokno neraka, cebloke ngenteni 70 tahun. Jerone iku ceke ngono. Watu diceblokno. Iku ceblok tok kari jahanam iku ngenteni 70 tahun. Pirang ribu kilo. Jadi misalnya waktu buat ceblok buat tinggal turu, buat tinggal nganti kue mati, urung ceblok kan umurnya cuma Indonesia rata-rata kan gak nganti 70 tahun. Kue lahir nyemplung nang watu, enggak. Wah suwe-suwe, lalu jom lebu. Ada bayang no, sih nara bayang malah sudah dilakoni. Bayang no toh, tapi aja apa? Sudah dilakoni. Jeru ya? 70 tahun. Berarti wong sing do ceblok iku urung tok ngisor ya. Cubur ya. Pitung watu diceblokno ha. 70 tahun. Lah iku sing waduh, lha iku adab semasuk dhuwur ha iku iso ngomong ra iso nglakoni. Tapi ya serasa dijerok-jerok. Jeru bukan rokok jeru serasa dipraktek nembayang notok ya rasa ono sing nembayang langsung nglakoni wah ya repot. Ya bima sebab perkara mimma amilu sangi perkara kang lakoni sa'il mukminun minat taat wal kafiruna minal ma'asi. Wali wafialan supaya nuhoni sapa taala hum ing kabeh. Allahu teksen nuhoni sapa fikiraten binun. Wali nuwafiyahum napa? Wali nuwafiyah. Gorian kan tulisan tanpa titik Mas. Anane iku nabro. Nabro iku wadah ya Mas. Lah wadah iku mungkin diseni ya. Mungkin diseni non wong namung napa nabro. Nabro kaya apa Mas? Gek cilik nak latihan khot itu kan pancen dikeki Mas. Gigi. Saiki kan tulisan do kuwaco tulisan saiki kan mau lurus ngono. Dhisik ketara ngger misale yaf apa ya. Ya nadae. Ono apa? Ono ada. Lah ada iso dianggo ya tinggon non, pokoknya ono ada. Kan gak mungkin maksud saya jajal. Harokat itu buak kabeh, titik buak, titik iya, titik fa, titik iya dibuak. Kan gak mungkin itu naweke. Lah anak nulisnya ngene Mas, langsung ngene kan nyongkone wek litok ya Mas. Tapi nek dikek gigi, bisa. Ya tak balene wali wafiyahum cah saiki nak nulis kan langsung lamsret ngono. Lah berarti kan mau ada lito. Nah dhisik zaman kita latihan nulis kan gak lam gigi. Terus lagi wau. Lah gara-gara ono gigi iki berarti barli ono satu huruf. Mergo ono gigi. Dong ya. Nah tapi nak nulis saiki aku dhewe nak nulis langsung kesuwen. Lah saiki ora ono latihan khot. Guru emplak dhisik sing kereng guru emplak atau guru kira dhisik. Emplak kurang-kurang ngono. Wah, anggere nang omah dawuh bojone kok werenge polus. Aduh. Mane kiai saiki jarang kereng, kan akeh wong mapan kiai saiki. Dhisik waduh kiai dhisik sakake terus. Penjari. Iku cerita bapak. Kiai dhisik kok kereng kok kabeh kok ijma. Lho tekan guru SD lho Mas. Wah, guru itu lapor apa? Driji, kuku nganggo penghapus apa itu nganggo penggaris kuno larane ra ngono ku ijma ya mesti kok ora ono sing sitok-sitok ora kereng ngono kok stor kuku setiap hari ajane kayak apa ya aku Habib kok ono ngapur kayak nak cerita deh kuno kene lampu teplok ya Mas. Ya meja ini lampu teplok. Maca Quran suwala sange mangkele ducap. Bareng teplok kene marah teploke pecah jar santri berduri syukur. Iku prai rong minggu Mas. Mergo kiai ini tuku teplokne ora kelar. Kiai ini tuku teplokne ora kelar. Lha ngene sakne kok jadi syukur. Lu dia ngamuk meja Melayu biasa. Ya mejane ono teploke Gus. Kenekno mencolot kabeh. Lha opo to kiye dhisik iso kurang karo. Iya niku. Iya dan ijma lucune ku. Oh saiki dilapor polisi.
Dia murid. Ada saiki ustaz dilapor apa? Polisi. Enak saiki lapor polisi. Iya saiki iso dilapor ya. Iya Mas. Enggak dia kan. Telepon apa? Kerasan. Apa pertindakan yang tidak menyenangkan? Lo ngaji ra disangoni ora menyenangkan ya cara kowe. Cara kowe panitiane dilapor. Mergo tindakan tidak berarti kayak iso tak lapor kabeh. Ngono. Wah, sapa do wong Indonesia ne lopar lapor. Ya wali waf ya dadi eling-eling berarti nulis piye Ki Mansur? Li terus gigi. Berarti ono ada apa? Ada ya jadi iso ditebak cek ada ya atau ada napa? Non. Wali wafiyahum lan supaya nuhoni sapa Allah ing akeh utawa wali nuwafiyahum. Allahu nak ya ge Allahu rujuke nak wa fikiratin binon wali nuwafiyahum. Amale wong akeh jazaah tegese nuhoni ing alse amal. Maksudnya wonono karuan. Maksudnya ngene lho, maksudnya wedine ngene. Nanti segala ngamalnya tak tuhoni. Mosok ngamale tok diwujudno nang akhirat ora ngono, ora ngamale. Maksudnya walese. Ngono emang ngono semua gak sedoroh le babah ngono ta. Maksudnya sing ditambel lho walese ta ngamale? Walese. Diwalesno sause ditambel ngamale ta langsung walese? Tambel lagi. Ngamale se, lah sajane iku ora usah diterangno, mesti kan ngamale dipertontonno lho. Misale ki ngaji ku delok wong sepuh apa delok sing ayu kan ditontonno se. Kelakuanem sing misale ya alamu khainatul ayun niku ditonton. Terus diitung iki kelakuane kiai ta ora? Nggih, ustaz juga manusia. Iku terus ana jazaa, napa? Jazaa. Wa matu fi sudur ngono, maksudnya iki desa tertinggal sing mbok ilingi ku carane nggih musala apa cak iku? Pak Matu Fisudur itu loh. Ki bareng roh caiku, mbek roh musola penceng ning desa tertinggal ki bar pidato. Sing mbok ilingi caiku ta musolane. Lah iku pangeran nak gojlok wong ya alamu khainatul ayun wa ma tukhfi sudur. Sing dadi pikiranmu sing ndi? Marah apa? Musola. Apa loro-lorone? Apa? Misalnya ada kejadian ya, kayak pidato mas ning desa tertinggal. MC-ne ayu, musolane benceng. Ketok omah iku lho sing matuk fisudur eling apane? Eling apa? Eling MC-ne sing dibangun. Wah. Oh, nak Imam Suyuti, malahum kok jaza, ya mesti wae le babah. Terus, wahum te wong akeh ula idlamuna iku ora den ngani ngoyo sapa akeh. Sean babar pisan. Misale yung kosu apa bi? Ya apa ba? Yung kosu tegese den kurangi apa sek lil mukminin yung kosu den paringi kurang apa lil mukminin wa izatu lan misale ditambah apa lil kufar. Maksudnya kabeh iku pas apa? Kabeh iku pas jatahe sakmono ya. Gak mono, tapi Imam Sawi nggak komentar. Min darojatim balqat yuzadu lahum fiha. Wa yuzadu lil kufar fi darokatihim. Balqat yukhaffafu an ba'dihim ka. Jadi kadang nerangno malah bingung no. Mulane sarah iku ora mesti tambah apik. Nyarai tapi tambah bingung no. Kan sajane Imam Suyuti bener. Tidak terzalimi. Jatahnya ndak dikurangi, enggak dilebihkan. Kan enak. Tapi Imam Sawi gak. Yo ono sing ditambahi. Balqat yuzadu lahum faham ya. Terus wong kafir wa yuzadil kufar. Balqat yukhaffafu an ba'dihim ka Abi Thalib. Abilah. Malah bingung terus. Malah bingung tambah seneng. Alhamdulillah biasa bingung. Semoga walhasil pangeran ku adil. Nak nambah yo adil, ngurangi yo adil kok repot. Langsung ngongkon mikir ngono yo sapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.